teko. Pundi? Keras. Nek kuning niku. Tulungagunge pundi Bu jenengan? Ngantru. Oh njajal kuwi ngantru, grup ngantru kuwi piye? Make badal iki. Nek iki sepuh ngene kok deni ora apa-apa Pak Sigul. Denono. Salaman, kok salaman. Salam. Aku guru-guru Cahedro pekok-pekok iki lho. Budrek aku. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten, Bu? Dipun tepangaken kula Siti Hasanah saking pojok Ngantru Tulungagung. Oh, lha jenengan wau dalu nggih rutinan? Alhamdulillah kula rutin malam Selasa kali malam Jumat. Alhamdulillah. Pun pinten wulan ngoten niku? Kula nurut panjenengan ket milaya anu. Tunggal 1.900 kali dosa. Piye piye iki? Setunggal piye maksude? Aku terangno. Kula mengikuti panjenengan. Kula mengikuti ngaose panjenengan. Nggih. Ya, pun 1.900 kali dosa dereng merdeka lho, Bu. Pondok dereng enten niku ST. Sik. Tenang. Sik aku budrek aku ya. 1.900 kali dosa niku lho, Gus. 1.900 kali dosa piye to, Dol? 2020. Nggih. Wah. Lha iki lek bener lek ngomong ora. Ngapunten. Al ilmu fisikor kan maksi al hajar to. Wong ini ilmu dincepne cek cilik kaya diukir ning watu. Tapi nek sepuh ngene iki yo wis esuk-esuk takoni, "Mambengi Gus bahas apa apik?" ngono. Lah wong taun iki lho 1.900 kali dosa. Nggih, mboten napa-napa, panjen nggih tiang nem biasa Bu ngoten niku. Nggih. Tiang nem ngoten niku. Bu sinten namine Siti Hasanah. Nggih. 1.000 kalih dosa pun mengikuti kula. Nggih. 2020, sik to 2020. Oh iya wis enek majelis. Jenengan wau dalu manggene teng pundi? Kula enten Sorsengon, Gus. Sak grup niki. Nggih. Ngeten iki numpak napa? Alah niku lho anu penter, niku nunut rencang niki. Wong nunut rencang, urunan ngoten niku. Nggih. Niku Senin Kemis istiqomah. Alhamdulillah kula nggih. Terus ngoten niku niki damel motivasi santri. Ngoten niku jenengan iki kok iso istiqomah ngono iki napa? Gus, kula ngeten. Mike dilek nggih. Kula rumiyin niku saderenge kakunge meninggal. Oh nggih. Kula niki didrosi kula kan istiqomah ngaos napa. Sing nirosi kakung. Nggih. Terus mari ngonten, nggih kula turut niku bar kawan dosane niku kula pun mengikuti panjenengan nggih, nderek narian nggih. Ngoten niku terus. Nggih. Terus pripun? Nggih alhamdulillah dugi sepriki kok iso istiqomah niku napa sing dirasakne ngene? Kula manah kula saestu lho Gus, kula mboten gawe-gawe. Kula niki alhamdulillah manah kula tenang. Damai. Damai nggih. Lho sinaosa kula niki mboten gadah yatra lho kadang-kadang niku lho Gus. Lah mboten. Lah det pundi mboten enten sing ndak madosne kula nggih. Lah napa aktivitas jenengan? Kula nggih rumiyin ngarit. Nggih saniki nggih ngarit mendo Gus. Mendone pinten? 3. Damel kesibukan Gus. Nggih, putrane pinten? Kula kalih. Teng griya hiburane ngarit tok. Nggih, mboten enten tiyang ngengken nyambut damel kok ya. Oh, tapi cukup to. Nggih, sak anune nggih cekap. Alhamdulillah, Gus. Senin Kemis ngaji. Ngoten wis do men manggene ning Sorsengon. Nggih kadang Sorsengon, nggih mengke nek bidasi yang ngoten nika enten dalem nika enten Sor Gapalut nika. Oh nggih, ya Allah. Biasanya nyapu barang. Nggih. Ngalap barokah, Gus. Jadi walaupun mambengi wis ngaji terus sakniki teko neh ngono terus pripun to? Motivasine apa to, Bu? Ya Allah, Gus, saestu kula niki manah kula saestu. Semer panjenengan niku lho kula jan tenang. Gila. Lho,
Nggih. Kuwi lho kaya barokah huruf Lho, mim mang lho. Gus. Iya ta? Barokah huruf mim mang lho. Nggih. Taj'aluhu malikan minal khalqi wau. Nggih. Dadekne wong niku wau akhire ditampa di antara para makhluk. Niku wau barokah mang ngoten niku. Mulakno iki lho mek jerene nek lho nek sing piye kae sak kancane muni apa kae mang jajal. Ah, ngadeg-ngadeg cobi pripun? Mike diwehne kancane pripun niku? Piye-piye iki jajal. Enten badan sakit sedaya niku lho Gus. Sakal mantun Gus. Ya Saestu. Allah. Nggih ya Allah. Sampai kaya ngono kuwi. Kula pas enten mriku nyapu tok Gus. Oh, oh. Lah sapu namung kalih. Nggih. Ya Allah, akhirnya kula winginane kula botak sak gebek. Digak sak gebok rada kerep e. Nggih, nggih. Kula Iki lho kalih no, kowe nek lara kabeh nyapu wae. Heeh. kula wingi kalih Lah margono Gus. siram-siram titik di video. Guse gendelok. Barno ra telaten telepon damkar ndek ingi. Ndek wingi telepon damkar Pak Haji Margono. Nganyelne yo nembung Pak Haji apa ora kuwi. Gus, Nggih. panjenengan niku jan romaos kula. Wah. Jan bersinar-sinar ngoten lho Gus. Wah. Iki lho no. Saestu lho, Gus. Sepurane lho ya. Ya, sepurane. Nggih lho Gus, ya Allah. Bersinar, Nggih, pancen. bercahaya. Iya. Berarti raine kaya Gus Ikdam kaya lighting. Nggih, nggih. Nggih, Gus. Enten griya kula masak napa niku kula nggih nyetan jenengan lho, Gus. Kowe masake ngrungokne kula. Nggih. Ora waleh, Mboten blas. bercahaya. Ya Allah. Karo lampu iki padang ndi? Itu seperti di langit ada bersinar menerangi bumi. Iki wis khilaf iki. Budrak aku. Heeh. Di langit ada matahari wis nyanyi. Pak Carek budrak. Niki disangoni Kak. Gus, kula nyuwun doa barokahipun, kula pados ilmu saking Yai Bahak. Nggih, Gus Bak Rembang. Anu, pojok Oh nggih. dene Mbah Natok, Yai Natok. Nggih, terus Mugi-mugi kula angsal ilmu ingkang barokah, Manfaat. saged nglampahi kanthi istiqomah lan tumakninah nggih Gus. nggih. Garwane sehat to? Lak bapake pun meninggal. Garwane jenengan? Nggih, tapi Putra- bapak sambung wonten sing biasa kula jak ngaos teng daleme panjenengan. Putrane pinten jenengan? Asline 6 kantun 3. Poh, Nyun doa barokahipun lah sing doa tiga Fatihah. teng pundi? Pertama meskram, terakhir meskram. Oh, meskram. Nggih, mbajeng. Tak kira nek wis. Mbajeng nanu meninggal. Hmm. Gadah yoga setunggal. Mugi-mugi husnul khotimah. Amin. Amin. Kalih bapak kula pun meninggal. Nggih, mugi-mugi husnul khotimah. Sami bapak kula nggih pun. Nyun doa Fatihahipun Gus. Nggih, mungkin dipatihahi bareng-bareng kabeh. Kalih mbok kula sakit Gus. Nggih. Kadose omah ngarepaning jenengan ya nek sing lara. Nggih jenengan mantun alhamdulillah. Nggih alhamdulillah mantun kok Gus. Wis budrak aku. Pelanggaran set. Wah, niki entuk rezeki didum sak grup. Saking Pak Wabu kalih enten saking dari donatur acara. 1.500.000. Ya Allah amin. Mugi-mugi kathah barokahipun, mugi-mugi ingkang maringi, mugi-mugi diparingi selalu kesehatan, panjang umur-umur ingkang barokah, rezeki Amin. ingkang banyak ingkang barokah. Nggih Gus. Nggih. Niki diparingne Bu Siti jenengan ketok wis bercahaya no. Amin. Gus mugi-mugi selalu sehat ya Gus jenengan. Nggih. Mikir awal diweh-wehne ya. Bu Siti piye iki? Wedhuse piye mang? Ngapunten Gus. Ngeten iki kula pancen nggih. Mboten nanu. Heeh. Kula Yen pun nate cethuk kula Ibu. alhamdulillah nika meri anu jenengan maturi joget-joget nika lho Gus. Heeh. Nggih. Nika kula panggih panjenengan. Mike aja diguak ngono kuwi. Oh. Nggih. Nggih. Mari jenengan joget-joget nika lho Gus. Nggih. Pun santri-santri mriki didongakne ilmune manfaat barokah Ya nggih. Allah, mugi sedaya adik-adik santri dipun paringi kelancaran bertalabul ilmi nggih gede. Tolabul ilmi. Bertalabul ilmi. Tolabul ilmi. Nggih. Nggih. Ndredeg kok, Pun. Gus. Wau dugi mriki jam pinten? 8. Bakdo Isa. Bakdo Isa. Nggih.
Nggih, pun dahar. Dereng. Nggih pun mengke wangsul dahar. Nggih. Nek tasik nasine lho, Gus. Nggih. Nggih, 1.500.000 mengke didum nggih. Nggih. Cukup. Nggih. Cekam nggih mboten cekapne nggih, Gus. Alah tak longi malah niku. Aja. Oh iya wis. Pun ngoten mawon nggih. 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 Kudunge 7. Kudunge 7. Nggih, alhamdulillah. Nggih. Mugi paringi kesehatan lahir batin. Amin, pun. Rezeki ingkang kathah. Pun Nggih. ngoten mawon. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pun jan wong rena-rena kaya ngene lho. Ya kuwi lho barokah ngaji jerene bercahaya. Wajahe kaya lighting. Hah, budrek aku ya wong-wong iso kaya ngono ya. Nek iki cah cilik sing iso sholawat apa? Yang bisa sholawat apa ya? Naria isone. Napa asgil apa busra apa? Sing diceluk sitok ngas apa wis iki? Wah kalau pinter perempuan lho, perempuan ngadeg to weges lho bocah kudung coklat mburi. Lunglungan mikir lunglungan. Areke teges areke. Nyun sewu lho Pak nganu sarungan liwat ning sandinge wong wedok iki Pak Sigul lho. Mluwara ta lho. Harimau piye? Ora lho iso sampai bercahaya di langit ada yes wong-wong iso kaya ngono ya. Iki saneke sesuk enek tarkam ya muangkat iki mak-mak iso. Salam, Dik. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten? Yasmin. Yasmin, luar biasa. Yasmin daleme pundi? Pikatan. Pikatan. Kalih lapangan pacuan kuda pundine? Lere. Lere. Pengen dados napa Yasmin benjang nek besar? Mondok. Wah, tepuk tangan buat Yasmin. Yasmin sakniki kelas pinten? 3. MI. Nggih. Oh nggih. Tunggale pinten gadah Mbak, Mas napa adik napa? Mbak. Berdua, tunggale 2. Nggih. Oh nggih. Kok pengen mondok teng napa Yasmin? Pengen dados napa benjang? Menghafal Al-Quran. Masya Allah tepuk tangan. Pengen jadi hafidho. Coba mau melantunkan sholawat apa Yasmin? Sholawat napa sing saged bebas pun. Mungkin ditabuhi oleh Mas Badol. Sholawat? Selawat Azril. Monggo, monggo. Oh, is biyen cilik kok. Ya, sholawat asli ya. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulub. Tibbil qulub. Oh iya, keren. Gak apa-apa. Lanjut, lanjut. Abiyati abadani wa sifaiha wa nuril abasari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa salim. Yasmin niku wau namine sholawat tibbil qulub nggih. Nggih, napa? Sholawat napa? Tibbil qulub. Tibbil qulub nggih. Mugi-mugi Yasmin pinter, sekolahnya lancar, sholihah. Niku wau tindak mriki kalih sinten? Bapak Ibu? Kalih ibu. Kalih Ibu. Kalih kakak. Bapak sehat? Sehat. Alhamdulillah. Mugi-mugi sedaya sehat nggih.
Nggih, sering nderek pengaosane Gus Idam napa sering? Sering. Teng pundi mawon? Teng markas pernah. Terus? Teng dalam Pak Kaji Beki pernah. Oh pernah, cetha banget lho ya. Malah kelingan anakku wedok au. Ayo piye pancen duwe tenan. Nomor loran wedok anakku, lowomu ginu prenges. Penak ki sang sawangan yan. Muga-muga yo gelem ngaji sok. Yasmin niki dihadiahi karena sudah solawatan nggih. Napa kok sering derek nek ngaji teng markas sampai teng dalem Pak Haji Beki? Napa sing disenengi napa? Napa seneng kalih tim Hadroh? Nggih. Sinten nek cara tim Hadroh sing disenengi sinten? Yasmin. Mas Margono. Gede-gede kono. Beh iki ratemu iki. Sinten? Sing defend sinten? Mas Badal. Oh Badol. Kuwi disapa Titik Dol? Gen marem. Nggih Dik Yasmin ngono lho. Ya ora ngerti lho nek judumu jemene umure. Sing grapyak karo wong do. Sapa nang Titik ngono? Dik Yasmin. Ora muni iki. Oh nggih. Niki. Ketok tolol ngono kowe. Nggih. Nggih nyandungakne Mas Badal nggih. Nyandungakne waras. Aduh. Badal. Ngefan Mas Badal teng napa ngefan Mas Badal? Yasmin. Suarane bagus. Wah, kuwi lho suarane bagus, pertahankan. Nek Mbah Margono mboten ngefan Yasmin. Boten. Mboten. Mohon maaf. Aduh. Sesuk iki kudu kok teri es iki no. Bahaya iki. Iki bitinge Badal iki. Dapat sangu berapa Pak Sabar itu? Dapat sangu 600.000, kudungnya 3. Oh, kudungnya sekawan, nggih. Nah, doanya untuk Pondok Pesantren Syafaatiyah apa Yasmin? Semoga santrinya rame. Amin. Tambah jaya. Amin. Tambah istiqomah. Masya Allah, amin, nggih. Pun? Pun, nggih. Ngapunten nggih, matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lucu ya, mentalnya tapi sae lho. Ning ngarepe wong sak menten bani nyekel mik, poh nek ra tau ya ngompol. Lha wau Bu Siti ya 1920 kok. Nggih pun tapi top jos. Pun gek maem urung sarapan kok. Nggih. Nggih, pun dalu niki. Nggo sareng-sareng bareng